Kacau. Antrian BLT bantuan langsung telas. Bisa lumayan bantuan langsung telas. Kadang ngapunten Bu e, BLT bantuan langsung tukaran. Gara-gara no bantuan ne perangkat disalah-salah no, lurah disalah-salah no, opo perangkat ora adil, kae sugih pene bateh dikei. Lah aku sing ora duwe kok ora oleh, perangkat ora adil, sing keploki jelas melarat kabeh we. Si konangan, musuh dakok kok pura-pura. Sing ape mbok kene opo, sing nampani sapa? Sedekah kok pura-pura. Konangan konangan. Sampeyan pura-pura maca Quran, konangan. Gayane kaya maca Quran Arab, dilagono kaya nglagune maca Quran, padahal dudu Quran. Kuntul ya tandur digura mabur. Wong kuwi to enek kuntul iya tandur terus kuntule digura mabur. Diwaca kaya Quran sih. Kuntul ya tandur digura mabur. Konangan konangan. Lah wong ki aneh-aneh kok. Layangan pedot ram medun-medun kaya bahasa Arabe lama tak turun. Wong Jenogoro. Sugeng rawuh Bapak Kiai Haji Anwar Zahid, mudah-mudahan nanti membawa barokah manfaat untuk jamaah muslimat dan Fathayat Nahdlatul Ulama PAC Sukosewu. Dari kami akhiri, wallahul muwafiq ila aqwami thoriq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat dan tamu undangan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita ikuti dengan sesama mauidhoh hasanah yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Haji Anwar Zahid kepada beliau. Kami haturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama 'alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, ulama anal ajilla wa masyayikhun al-a'izza, wonten ngarsanipun para kiai, para bunyai, para sesepuh ingkang sangat kita ta'zimi, kita suwuni pangestu, kita suwuni donga. Pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Bojonegoro, Bunyai dan seluruh anggota ingkang sangat kita hormati. Pimpinan-pimpinan anak cabang, pengurus-pengurus ranting Muslimat Nahdlatul Ulama sekecamatan Sukosewu ingkang sangat kula tresnani, kula hormati, hadir di tengah-tengah kita Bu E. Ana Muawana Bu E wong Bojonegoro, yang alhamdulillah kula nek ten pundi-pundi ditangleti
kabare Bojonegoro niku dalane ngelenyer. Kula nggih jawab, nggih mboten kabare, faktane. Lek meng trimo kabar-kabare ngoten niku rugi nek duwe buke. Alhamdulillah di seluruh Indonesia Bojonegoro niku terkenal. Nggih keranten enggak ada buke. Di samping tentu saja punya Anwar Zahid. Di bawah kepemimpinan beliau selama periode 2018-2023, alhamdulillah Bojonegoro berkembang pesat. Bukan hanya wacana tapi fakta. Kinten-kinten menurut muslimat suka sewu khususnya Bu E niki dadi DPR napa dadi bupati? Bupati. Bupati napa DPR? Bupati. DPR napa bupati? Bupati. Bu E niki mboten kula lho nggih. Niki wargane panjenengan. Hari ini beliau datang bukan sebagai kapasitas bupati, bukan sebagai kapasitas apapun, tapi karena bentuk cinta dan sayangnya beliau kepada muslimat, karena beliau juga pengurus muslimat. Tepuk tangan untuk Bu E. Suka sewu tasik wonten dalan sing dereng ngelenyer? Pundi, ranting pundi sing dalane dereng ngelenyer? Alhamdulillah sudah 99.9%. Nah, mangke matur ngeten insyaallah perekonomiannya yang ditingkatkan. Mboten nggih? Para bapak, para ibu, para sederek, menika acarane Syawalan, Istihlal, kula ngaturaken donga taqabbalallahu minna wa minkum ajmain. Ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizin. Kullu amin wa antum bi khairin. Mugi-mugi sedaya ibadah kita, terutama ibadah Ramadan, dipun tampi dening Gusti Allah. Amin. Ora pate amin to. Oh, delok sing usung-usung ngombe. Nggih, ditotorien mangke jamaahe kula jak ndonga. Soale sak ngertos kula ucapan yang paling dekat dengan syariat setelah menjalani ibadah Ramadan itu adalah taqabbalallahu minna wa minkum. Kula dereng nate ngertos keterangane apa yang diucapkan Rasulullah ketika Idul Fitri. Sakbadane nindakaken ibadah Ramadan, pas Idul Fitri Kanjeng Nabi dawuhake napa, apa yang diucapkan, kula dereng nate ngertos keterangane. Mula kula ngapunten mboten saged nyampeaken dhateng panjenengan. Menawi wonten para kiai bunyai ingkang mangertos apa yang diucapkan Rasulullah ketika Idul Fitri setelah menjalani ibadah Ramadan, kula nyuwun tulung mangke dipun aturaken ten kula, kula sebarne ten pundi-pundi. Sing kula ngertosi nggih ucapan di kalangan para sahabat setelah menjalani proses Ramadan memasuki Idul Fitri. Para sahabat itu setiap berjumpa dengan saudaranya saling mendoakan taqabbalallahu minna wa minkum, mudah-mudahan Allah menerima amal saya dan amal panjenengan semua. Duka sinten sing ngawiti masuk ke Indonesia kok dadi minal aidin wal faizin. Kadang ono sing ngucape salah minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kenek cah nom-nom yo Mas, lahir batin. Malah enek sing 00 ya.
niku duka sing ngawiti sinten. Sing kula ngertos nggih niku wau ucapan di kalangan para sahabat Nabi setelah menjalani proses Ramadan niku saling mendoakan taqabbalallahu minna wa minkum. Mangkane kula ngajak panjenengan sedaya ndonga, muga-muga sedaya ibadahe khususe ibadah Ramadan kala wingi ditampi Gusti Allah. Muga-muga kula panjenengan kagolong jumlahe tiang-tiang ingkang Idul Fitri. Muga-muga kula panjenengan termasuk jumlahipun tiang-tiang ingkang selamat mulya bahagia donya akhirat. Mugi-mugi Ramadan tahun menika langkung sae nilaine daripada Ramadan-Ramadan yang telah lalu. Mugi-mugi kula panjenengan tasih dipun paringi kesempatan dening Gusti Allah saged manggi Ramadan-Ramadan berikutnya. Tapi panjenengan ya kudu waspada. Panjenengan kudu siap-siap. Sapa ngerti Ramadan keingi iki Ramadan terakhir kangge panjenengan. Nek kula kalih Bu Ana insyaallah sek suwe. Sing keplok kuwi sedelok engkas. Makanya kita bersedih ditinggal Ramadan, nggih napa mboten? Sedihnya kita bukan karena Ramadan pergi, bukan. Karena selama dunia ini belum kiamat, Ramadan pasti akan kembali lagi. Betul? Yang membuat kita sedih itu pertama kesempatan untuk mendapatkan pahala sebesar-besarnya, peluang untuk meraih fadilah dan barokah seagung-agungnya di bulan suci tahun ini telah lewat. Kedua, sedihnya kita karena tidak ada jaminan usia kita bisa sampai pada Ramadan tahun depan. Ibu-ibu non sewu, uang sing kira-kira ora menangi Ramadan tahun ngarep niku wonten tandane. Napa tandane? Nek dikei ceramah orang gak tekno, malah dolanan HP. Wonten napa mboten? Wonge teko? Nggih, aku ngerti saiki wonge nganggo kudung ijo. Kenapa doanya mudah-mudahan ibadahnya diterima? Ngaten ibu-ibu, ngaku gak ngaku wong suka sewu kudu ngaku. Nek ngelakoni ibadah Ramadan ketek biyen sampai Ramadan keingi wi. Ya wis ngono-ngono kuwi tok ibadahe. Wis tok kawit ke biyen sek cilik sampai saniki pun sepo-sepo. Nek ngelakoni ibadah Ramadan ya wis ngono-ngono kuwi. Pokok awane poso, bengine traweh, nek kober darusan. Nggih napa nggih? Podo. Apalagi di akhir Ramadan harusnya kita lebih semangat, lebih giat, ibadahe luweh mempeng, luweh kenceng. Soalnya ibarat pertandingan, akhir Ramadan itu babak final. Kalau pengen menang, dapat juara, dapat piala, dapat penghargaan, harus lebih tenanan. Tapi nyatane, hari-hari akhir Ramadan, wong suka sewu ibadahe tambah kendo. Gimana bang ge? Ayo cobi, ten gini suka sewu akhir Ramadan niko rame pundi masjid kalih pasar. Rame pundi masjid kalih toko. Deres Quran nopo persiapan jajan. Sregep ngaji apa golek kelambi. Padahal itu paling menentukan babak final niku Bu. Nek pengen menang dadi juara entuk piala kudu tenanan. Lah aneh kula sampean iki. Ibarat bocah sekolah, kuwi nek pengen lulus entuk ijazah, ujian itu yang paling menentukan. Lah malah ujian akhir ora melok. Nondi? No pasar blonjo nggo persiapan syukuran kelulusan. Iki cah waras to cah bento? Lewong ra melok ujian kok melok selamatan wisuda. Waras napa bento?
Lagi ono uangi rame lo poso tapi ngegeri rio yo. Wonten napa mboten? Aku padha karo wong lanang nganggo sabuk ora katokan. Penting di sabuk karo katok. Yo padha pentinge, tapi jek penting katok. Wong nganggo katok senajan ora sabuan iso, nek lodok yo dipincuk. Tapi lek nganggo sabuk ora katokan, maka lebaran itu tradisi, siapapun boleh ikut. Riyoyo kuwi mek budaya, sapa wae oleh melok, enggak dilarang, pemerintah yo gak ngelarang. Tapi tidak semua orang berhak mendapatkan Idul Fitri. Kalau lebaran hanya tradisi, riyoyo cuma budaya, sapa wae oleh melu. Najan Ramadan babar pisan ora poso, oleh melok riyoyo. Tapi tidak berhak mendapatkan Idul Fitri. Siapa yang layak beridul fitri? Hanya orang-orang yang sukses dalam menjalani proses Ramadan. Tandanya apa kalau Ramadannya sukses? Tandanya adalah Syawal. Makanya bulan sesudah Ramadan disebut bulan Syawal. Itu artinya berkembang dan meningkat. Ada peningkatan kualitas diri, bukan peningkatan berat badan. Wonten mboten sing bobote sak derenge Ramadan kalih sak badane riyoyo mundhak abot sak badane riyoyo wonten mboten? Wonge teko? Lah kuwi mergo posone mboten poso uler tapi poso ula. Posone mek kaya ula, ula iki poso. Tapi posone mek sekedar ape mlungsungi ganti kulit, mergo awake tambah gede, tambah dawa. Nah wong suka sewu sing posone model ula, kuwi posone mau ape mlungsungi ganti klambi. Wong bar poso kok tambah gembrot. Lah tandane poso ula kuwi nek sahur diwakei mangane ngombene, terus bar sahur ora subuh, mlungker neh wong ula. Wonten napa mboten? Wonge teko? Kudunge ijo to? Bukan peningkatan kualitas diri, tapi peningkatan berat badan, sehingga Ramadan tamat, maksiat kumat. Begitu Ramadan selesai, ibadahnya ikut prei. Bu, mboranya auto. Harusnya peningkatan prestasi ibadah. Kulo sering matur ten bundi-bundi. Sebelum Ramadan itu bulan-bulan ular. Ular niku simbole kewan sing awon napa sae? Sae napa awon? Mbah ra nyaut to. Sebelum Ramadan 11 bulan kita itu ibarate ular. Ular niku simbole kewan sing apik napa elek? Manfaat napa bahayane? Manfaati napa ngrusak? Ngrusak. Mulane ora enek wong seneng karo uler. Misale jenengan pas lenggah ngeten iki dipioki uler 2 kilo karo banser. Buyar. Wong uler niku kewan sing ngrusak. Mangke enten pundi mawon uler niku ngrusak. Nggih napa nggih? Mangke ning godhong ya ngrusak, godhonge bolong-bolong, rencem-rencem. Mangkono tanduran ya ngrusak, tandurane gering, bahkan kadang-kadang mati. Mangkono ning buah ya ngrusak, buahe bosok. Mangkono untumu, lek untuku ora. Ya ngrusak, untumu ya krowok. Mulane nek enek wong senengane ngrusak, ora gelem dijak apik, ra kenek dijak rukun, ana kegiatan apik ora ndukung, dijak apik karo tangga ra kenek, biasane diwadani uler. Terus pun di suka sewune wonten ulere napa mboten? Sing paling kathah manggen ten ranting pundi? Halo. Halo. Pengurus muslimat niku wonten ulere napa mboten? Ayo sing ngomong wonten kualat. Makanya uler-uler suka sewu. Uler kudung ijo niku selama Ramadan disuruh berproses jadi kepompong. Kepompong niku bahasa Inggrisnya the entung. Nah mangke
lepas ngentung sebulan Ramadan keluar berubah napa mboten? Munda elek to munda api? Jenenge napa? Kupu. Nek wis dadi kupu, simbol keindahan, lambang keberuntungan. Dia terbang, simbol ketinggian derajat, warnanya indah. Sampai wong Jawa niku omah dileboni kupu seneng apa entuk rezeki. Lho, eneng kupu mlebu omah apa eneng tamu? Duwe anak perawan urung payu rabi. Lah kok omahe dileboni kupu? Lho nduk, jodone wis peteko. Iki eneng kupu mlebu omah, tapi sabar ya nduk, kupune ireng. Berarti jodone sudah jadi kupu, kehadirannya jadi ancaman apa membawa harapan? Mbah ras semangat kok. Aku sedih ngadepi wong ayu-ayu tapi oon ini. Kalau sudah jadi kupu, kehadirannya jadi ancaman apa membawa harapan? Ketika bentuke ular, harapan apa ancaman? Nah, sayang sekali kathah muslimat suka sewu habis ngentung sebulan Ramadan keluar enggak bisa jadi kupu-kupu malah jadi codot. Codote guyu. Kuwi muslimat suka sewu Bu elek muslimat kanor mboten. Apa Bu Eno kanor suarane paling tinggi kok. Katek ratenan ilcek nek ra ngandel. Pondokku genane kae buke kabeh milih. Kula padahal meneng ae lho cacah sakarepmu milih sapa? Presiden milih sapa sakarepmu? DPR milih sapa sakarepmu? Lah kok buke kabeh sing dipilih? Sapa ngomong sangune akeh? Dek balene neh. Sanem aku ambek buke nang takoni aku tau dikeki pira. Ora tau pondok sing dibangun, dalan sing dibangun, buke bukan hanya untuk kepentingan pribadi, itu bukan karaktere buke. Aku ora tau disangoni secara pribadi, mbok nek iki engko. Bukan kanggo pribadi-pribadi nggo apa, tapi kanggo kemaslahatan umat. Ngoten kanggo pesantren. Nek pesantrenku dikeki kanggo pesantren, nggo bangun gedung pesantren. Aku ngomong apa anane nek sanggo pribadi urung tahu. Loh, karena buke ngerti kok ala wong duwe wis akeh. Sapa ngomong ngrayu-ngrayu mong. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Ibu, Syawal ini harus ada peningkatan prestasi ibadah. Bu, Ramadan itu madrasah. Kula sampeyan sekolah. Wong sekolah niku mundak bodoh napa mundak pinter? Berarti medal Ramadan kudu mondak. Semangat toh sayang. Medal Ramadan kudu mondak. Sampeyan pun rumangsa mondak pinter napa dereng sak badane madrasah Ramadan? Ramadan niku daurah tarbiyah sekaligus riyadhah pendidikan dan pelatihan. Kula sampeyan selama Ramadan dididik, dilatih agar menjadi pribadi-pribadi yang baik, lebih baik dan terus bertambah. Ayo to nyaut, agar menjadi pribadi yang baik, lebih baik dan terus bertambah sampai akhirnya jadi yang Nah, Syawal iki wayahe praktek hasil dari pelajaran Ramadan, Syawal dan seterusnya iki dipraktekno. Ramadan wingi jenengan dilatih salat malam rupane traweh witir.
alhamdulillah muslimat suko sewu rutin sholat raweh sholat witire janji mboten udzur nggih napa nggih. Lah niku harapane lepas Ramadan Syawal dan seterusnya jenengan dados tiang-tiang engkang sregep sholat dalu. Dah saniki Ramadane pun lewat wis melebet Syawal, sholat dalu sakwitire tenggene suka sewu kabare pripun terus nopo prei ya orang Jawa kok masih sing nyugo-nyugo wis to Pak wis suka-suka apa neh jan tenan no sampun Bu Bu kapunten wingi Ramadan lak dilatih traweh kalih witir nggih niku latihan sholat dalu nek jenengan Ramadane sukses walaupun Ramadan sudah lewat sholat dalune terus lah kok prei ngoten niku berarti Ramadane berhasil nopo gagal nggih iki apa cuah sing kesukune wis pokoke mesti san warunge ae diunggahno dangu 30 menit mawon. Sing rame lo urun ra usah keplok-keplok. Sekedap mawon kula. Padahal nek dalu jenengan ra yo nglilir to? Kalau usia sudah di atas 60 tahun terutama ngapunten, mboten kuat kok. Suwengi utuh turu terus mulai jam 8 sampai tangi-tangi subuh mboten kuat. Mergo turune wis cukup lek mboten ngonten kebelet kudu nguyuh ra iso dimpet. Kadang melilir nganti ping pindho ping telu ngene apa mboten? Itu teguran dari Allah bahwa kula jenengan niki disuruh mendekat kepada Allah, dikengken nyaket dateng Gusti Allah. Pak, Bu, sampeyanku nek bengi tak nglilirno sampe ping pindho ping telu. Mosok kok mek awas-awas-awas sapa kopok turune? Ramadan wingi dilatih maca Quran. Nyatane yo bendina iso darusan kok. Kadang berdarusan bareng ngono ku awane sik nambahi maca Quran dhewe, ana sing khatam ping 6, ana sing khatam ping 5, ana sing khatam ping 4, ana sing khatam ping 3 sawulan Ramadan. Jenengan khatam ping pinten? Lah niku harapane lepas Ramadan jenengan nggih sregep le maca Quran. Saiki Ramadane wis bar taun iki. Kabare maca Quran ten daerah Suko Sewu pripun? Lanjut napa prei? Tambah enek sing gregetno, Pak. Ulan Sawal ngene iki le ana khataman takhtimul Quran dirasani ambek wong suko rame. Kelanggar ndi kae wis ora poso kok sik darusan ae. Lha rumangsane maca Qurane ngenteni poso ngono to? Halo. Wis, kula sampean dilatih kon dadi wong sabar. Ramadan melatih kesabaran. Puasa mendidik kesabaran agar kita menjadi pribadi yang sabar, ulet, tahan uji. Allahumma shalli ala Muhammad. Wayah poso dijak padu karo wong angsal ngladeni napa mboten? Dijak tukaran karo wong oleh ngladeni napa mboten? Dijak gegeran karo wong angsal ngladeni napa mboten? Mboten angsal kan jawab inni shaimun. Aku iki poso. Halo. Iki ora kok kon jawabi wonge sing ngejak tukaran mboten. Kon ngomongi awake dhewe. Aku iki poso, ora oleh tukaran, ora oleh padu, ora oleh gegeran, dikongkon ngempet, dikongkon sabar. Pripun? Wes nggih, mesti ngemis iki isine. Wes rasa tak waca aku wis ngerti iki. Mosok lagi 10 menit kok kon ngemis. Ya sagagake nek wis kliwat setengah jam to, Pak. Mangke nembe infak keliling. Biasa NO singkatane kan narik urunan. Wayah poso,
lesu ra karuan. Weteng kaya kelet rasane. Duwe panganan, panganane piyambak halal, lezat, nikmat, enak, mboten angsal didahar. Ken ngempet, ken sabar ngenteni maghrib. Ayo jawab, ngenteni maghrib. Ngelak gorokan kaya kobong. Pengen ngombe, punya minuman wae dhewe seger, ora oleh diombe sik. Ken ngempet, ken sabar ngenteni maghrib. Pengen ngonoan karo bojone. Bojone dhewe ora oleh ngonoan sik, kon sabar ngenteni traweh. Mosok lagi maghrib dudung-dung. Ayo Pak, ngono kok nemen. Bar traweh longgar. Kita dilatih agar sabar. Ulet tahan uji. Ibu, kita hidup di zaman yang membutuhkan kesabaran karena kita hidup di zaman yang penuh dengan persaingan. Persaingan hidup di zaman ini sangat tajam, sangat ketat. Hidup di zaman seperti ini kalau enggak mampu bersaing, gagal. Dadi petani enggak mampu bersaing, gagal. Gagal panen. Dadi bakul pedagang enggak mampu bersaing, gagal. Enggak bakal balik modal, modalnya malah modal madil. Enggak bisa untung malah buntung. Dadi pegawai enggak mampu bersaing, gagal. Ojo arep-arep mundak pangkate, ojo arep-arep tambah bayarane. Dadi bupati gak mampu bersaing. Pokoke lek mok sak periode tok berarti saya gak mampu bersaing. Harus dua periode. Setuju? Setuju. Sik, lek dadi kiai lho nek gak mampu bersaing. Sopo ngomong rapayu? Ini orang ngono maksudnya kok. Loh, lo rumangsamu iso bertahan sampai hari ini itu gampang ngono kok ya. Di saat yang baru-baru pada bermunculan, Abah Anza tetap FYP. Loh, gini-gini saya juga mengharumkan Bojonegoro. Kalau di mana-mana ya Bojonegoro. Lah yang baru bermunculan, maaf-maaf. Lah kalau enggak mampu bersaing, ya wis. Kowe tukang syuting kowe aja umek kowe nggih perkara kowe. Yo, kowe gara-gara ular to kowe. Dipateni. Pondok sampun wis aman wis. Ah wis kecekel sampun. Nggih, ibu berarti jenengan hati-hati nek begagah aja ombo-ombo. Kelabange dong modal ngene iki gak yo medeni wong. Ya Allah. Kulane ku masyaallah heran jenengan padahal udan-udan nunggone nyemek-nyemek kaya cek semangate. Pancen muslimat suka sewu niku semangat nggih. Setiap rutinan nggih jamaahe kathah ngeten iki nggih. Udan-udan tetep mangkat nggih. Pret. Rangan deliki yo budal soalnya sing ceramah ki mbah sepel. Rangan del apa nek barudan terus gone nyemek-nyemek terus budal kabeh anger ranting. Rangan. Rangan del wong iki enek sing biasane ra tau melok muslimatan saiki yo amul. Lho, ngono yo ra isin iki keplok. Ora wong ora ndek seragam kok. Padha ngeten umpamine kula ngaji rutin no muslimat suka sewu jenengan purun nderek rutinan? Ora ndek seragam ya wis. Njaluk buke ya seragame. Bu. Nyuwun seragam. Niku kersane purun nderek muslimatan ku biasane sing tukang ngrasan-rasan tukang padu. Gara-gara buwan raimbang ora rukun ambek tanggane. Kuwi lho sing kudung coklat lho Bu, wonge Bu. Wong biasane ra tau melok saiki ampun. Ra isin. Allahumma
ala Muhammad. Bu, urip saiki kudu sabar, soalnya kita hidup di zaman yang penuh dengan persaingan. Lho, dadi kiai kudu mampu bersaing. Bersaing karo sapa? Karo penyanyi. Yang gitu saingan padha kiyaine. Ra eneng kiai kok saingan. Mosok nek kene enek kiai padha kiyaine saingan. Wonge teko? Sing ndi wonge? Saingan perkara royoan berkat. Lek jenenge sapa ambek sapa kandhakno aku? Boten kiai kudu mampu bersaing karo penyanyi. Nek penyanyi duwe penggemar, kiai ya kudu duwe penggemar. Penyanyi punya fans, kiai harus punya fans. Fansnya kiai jangan sampai kalah dengan fansnya penyanyi. Penggemare kiai ojo nganti kalah karo penggemare penyanyi. Penggemare kiai kok kalah akeh karo penggemare penyanyi, berarti kiai ini gak mampu bersaing. Lek penyanyi duwe acara dangdutan, kiai duwe acara pengajian, jamaah pengajian ojo sampai kalah dibanding karo jamaah dangdutan. Ngono. Kiai kudu mampu bersaing, walaupun udan-udan jamaahnya tetap akeh. Ngapunten. Ini kalau enggak sabar, susah loh. Wong urip saiki kudu dihadapi dengan sabar. Akeh wong sing enggak sabar menghadapi persaingan hidup. Sepurane, suka sewu iku ya do saingan donya. Halah ngaku wae. Tonggo bangun omah ya kudu bangun omah. Tonggo tuku kendaraan kudu tuku kendaraan, padha wonge kok tonggo duwe Alphard kene ya kudu Alphard tekah. Sehingga banyak yang enggak sabar menghadapi persaingan hidup, pengen cepet sugih, akhirnya berbagai cara ditempuh, nyolong, sing dadi pegawai ya korupsi, pengen cepet sugih, uti kalah saingan, nek perlu sepurane nganakno duit renten, ngutangi cecek bayari bajul, ngutangi dom bayari cagak listrik. Wonten apa mboten? Wonge teko? Teko. Didingi sing ndi wonge? Ya karena enggak sabar menghadapi persaingan hidup. Nyun ngapunten. Kadang enek sing sampai ternak tuyul bareng. Apa wae nek mboten sabar mesti kacau. Kene apa? Jalan raya kae kok macet. Mergo pengguna jalane mboten sabar. Kendaraan sing gedhe menangan, mentang-mentang gedhe, kendaraan sing cilik gak tahu diri, gak gelem ngrumangsani cilik kendaraan sing gede-gede menangan kae sing cilik disempari kabeh totot minggir sing cilik gak gelem ngrumangsani cilik nyelempit maju tambah rapet tambah macet apa maneh ditambahi polisi sing ngatur lalu lintas gak sabar pisan pokoknya nek gak sabar mesti kacau. Antrian BLT bantuan langsung telas bisa lumayan bantuan langsung telas. Kadang ngapunten Bu BLT bantuan langsung tukaran gara-gara no bantuannya perangkat disalah-salah no lurah disalah-salah no apa perangkatnya ora adil kayak sugih pene bateh di KI. Lah aku sing randuwe kok ora oleh perangkat ora adil sing keploki jelas melarat kabeh kuwi arep-arep ora oleh kuwi. Kuwi jenenge BLT bantuan langsung tukaran. Nih, kuwi nek ora sabar kacau. Padahal perangkat wis berusaha didata kabeh wis didata, diunggahno ning dhuwur. Kuwi ora di-ACC kabeh. Kadang ada yang belum memenuhi syarat. Lah sampean urung duwe EKTP, sampean urung duwe KK sing berbarcode. Ngono kok pengen nento. Kuwi butuh proses mulane kudu sabar. Bojonegoro ki ombo, sakmene mbane kok. Sakmene mbane Bojonegoro. Lah sampean urung tau munggah sing tekan Sekar, tekan Gondang, takono buke sing biasa blusukan to kono. Lah terus sak periode kon Bojonegoro langsung sirapi kabeh. Ranjene. Anggitem goreng rempeyek to piye?
Bojonegoro sakmene ambane, makane lek sak periode ra cukup, ya kudu rong periode. Sabar, rasa keplok. Ora milih ana keplok. Aku ngerti wong sing ra milih, yakin aku ngerti. Lho ngono duwi lho saiki wonge. Niki kalau Bu wonge Bu, niki kalau niki kalau. Halo. Halo. Lho wong antrian kok gak sabar, sing nang ngarep ra gelem ngaleh padahal wis oleh. Mergo pengen oleh neh. Rasa guyu kelakuan nem yo ngono kuwi. Sing ngongguring jongkrok-jongkrokno pengen cepet tok ngarep. Kacau. Ibu bapak ngapunten, dengan kesabaran manusia. Wong suka sewu iki urung ngerti, saiki hitungane per menit. Soale aku lagi munggah lho wis dirasani. Gek pian golek no kene kok sik murah kae. Saiki yo ora kuat tapi ngundang. Ya ana sing nambahi neh gregetno, gek pian rumah saku welek ana wong. Kowe muni ngono to kae, kel kel kel. Terusno, pengen lecek lambemu. Orang ngrungokno malah ngrasani. Mboten Ibu, mboten. Kula mboten saged nduki nek diundang bukan karena apa-apa. Nyun pangapunten sangat. Jadwal ini aku 3 tahun ke depan wis kadung soale. Mboten perkara napa-napa. Lah wong Jenegara gayane lek ngundangi tanggane dhewe dadak-dadak kok. Yo angel. Larang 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 ya pantes apa-apa nek kualitas ya pantes ya larang. Wong rupa nggawa rego. Nek pengen murah ya ketua RT-mu kon ceramah dhewe. Ngeyel. Lokal karo internasional ya beda. Wes ngene saiki. Ah, muga-muga kula njenengan bar Ramadan iki ya terlatih dan terdidik menjadi orang sabar. Ngoten nggih? Terus Ramadan kula sampean ya dilatih ikhlas, Ibu. Puasa itu ibadah sirriyah. Ibadah abstrak. Ya Allah, aku kok ngomong abstrak barengan niki. Ngapunten nggih, habis kebiasaan ngaji bareng sama kalangan akademis. Nah, hari ini kan bukan kalangan akademis, tapi kalangan jemburis. Dijak ngomong abstrak niki ngertine yo karak. Kok ngenyek to, Bu? Puasa itu kan ibadah rahasia. Gak ada yang tahu kecuali orang yang puasa itu sendiri sama Allah. Gini apa nge? Loh malah orang delok aku wak. Delok wong kuwi ya. Monggo Ibu lenggah binara. Semua mata tertuju kepadamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Poso niku ibadah sing mboten enten sing ngertos, kejaba wong sing nglakoni poso iku dhewe karo Gusti Allah. Nek liyane poso, ibadah napa mawon, niku saged didelok wong. Pancene amal ketok. Ibadah napa mawon liyane poso, niku saged ketinggal. Iso didelok pancene amal ketok. Sampeyan salat akeh wong ro. Pancene salat iku iso didelok. Amal ketok sampean zakat sedekah patah sing ngertos pancene niku saged ditingali amal ketok. Sampean maca Quran wae sing ngerti amal ketok. Sampean umroh, sampean haji wong sak desa melok ngetutno pancene niku amal ketok saged ditingali. Tapi nek sampean poso ora ono sing ngerti liyane sampean piyambak kalian Gusti Allah. Wes ngene. Pura-pura ibadah mesti konangan. Liyane poso. Pura-pura niku nek cara suka sewu napa? Pura-pura napa? Dawet-dawet, ya lali aku.
Banten Jenogoro Tuban ini bahasane jan paling aneh sak donya. Lek pura-pura iki sing akeh ya etok-etok apen-apen ngono. Kenek Jenogoro hawet-hawet. Kaya jenengan ngoten niku ten Putih Mawon lungguh, kenek Jenogoro njungok. Tenguk-tenguk. Jian pokoke bojo negara ana sing lucu neh. Nanti-nanti ki teko pe mlebu omah. Eh lawange buka. Kenek Jenogoro singkat ngao. Eh ngao. Wis sak donya ora enek bahasa ngao liyane bojo negara. Mengambil di daerah Jawa dia yo Joko Jipe kena Jenogoro til. Bahasa paling unik sak donya. Tapi kita harus bangga dong jadi orang Bojonegoro, bangga mboten? Iyalah Bojonegoro. Biyen ekonomine sek ketinggalan, wayahe buke langsung bus. APBD ini langsung bus. Sampai kakean duit, kakean sampai dikekeno Kabupaten Lio, kualan kakean sampai banser kok usung-usung panganan. Mbah aku ini kes deh aku ngaji ini ya, terus noto lagi Bu Yari jam pinten? Jam 5 jure. Oh, pokoknya 5 menit engkas. Leh. Wis to wae sing ngono. Sampean nglakoni bakah opo ae iso didelok wong, iso ketok wong kecuali poso. Ora ono sing ngerti. Mulane ibadah opo ae ra iso ape awat-awatku. Mesti konangan. Sama dawat-dawat sholat piye carane jajal sholat kok dawat-dawat lek mau takbir piye jatuh sing ini terus rukuknya mau ganti kayang sholat kok dawat-dawat mesti konangan. Pura-pura sodako mesti konangan. Sodako kok pura-pura sing apa mau kena apa sing nampani sopo sodako kok pura-pura konangan sampean pura-pura maca Quran konangan. Gayane kaya maca Quran Arab, dilagono kaya nglagune maca Quran, padahal dudu Quran. Kuntul ya tandur figura mabur. Wong kuwi to enek kuntul ya tandur terus kuntule digura mabur. Dadi waca kaya Quran sih. Kuntul ya tandur digura mabur. Konangan. Lah wong ki aneh-aneh kok. Layangan pedot ra medun-medun kaya bahasa Arabe lama tak turun. Wong Jenogoro omah iki suka 1000. Budal umroh lah neng gone Mekah ki ana neng plakat tulisan apa apa nih lho Bu tulisannya Arab alif ya sin kaf ro ya mem lah ambek wong suka 1000 diwaca ngene yo alif ya sin karim padahal kuwi sing bener es krim. Mulane ngaji kemana yang ceramah-ceramah kuwi nek urung iso ngaji tenanan aja ceramah sih bingung no wong akeh tambahan. Lih sampean ape pura-pura umroh pura-pura haji ora iso lungone sampean ape nondi wong haji umroh iku kudu nang Mekah lho sampean kape hawa-hawa umroh ape lungone nondi lungone mawut kono. Kowe keploke tau rono kowe iki biyen. Saiki wis buyar kabeh, ra enek wisan. Tau obrak-abrik kok iki biyen. Lah, mawut langgananku kok. Langganan ngaji.
Iki piye to? Saiki aman Bojonegoro ora enek ngono kuwi. Ora enek melok muslimatan kabeh kok. Iki enek mantane. Saiki alhamdulillah wis melok muslimatan kok. Ora sambo wasi wonge isin iki lho. Ngapunten kula ngaji cara Jenegoronan mawon nggih. Nggih. Sampean pura-pura ibadah liyane iki ra iso, Bu. Ra iso. Tapi nek pura-pura poso, hawa-dawat poso iso. Ayo tak ulangi. Sampean metu ka omah, lambene sampean dilapi sing resik. Terus nek perlu dikai upil sate-sate kan. Kudu sampean mlakune gaya-gaya lemes ngono lho, genteyang-genteyang. Mbak, kok lemes, Mbak? Poso. Padahal wis bar sarapan tak telung piring. Orang arah konangan, artinya begini, Bapak Ibu, Nun Sewu, semua ibadah bisa dinilai oleh manusia, bisa, ibadah apapun bisa dinilai manusia, kecuali puasa. Ini memang rahasia, sampai pahalanya aja privasi. Ya Allah, lali kok privasi, ini ngopo-ngopo, aku lali, suka Sewu. Ngapunten Bu, kulino, kan biasanya ngaji di kementerian. Kowe ra nganti tak antem degan pisan. Cuma aku mau di viral-viral nopo. Le. Sik to. Poso itu pahalanya saja sangat rahasia. Malaikat ae ora ngerti, nabi ora ngerti. Sing ngerti namung Gusti Allah. Ashaumu li wa ana ajzi bihi. Saking rahasiane. Mulane liyane poso ibadah niku saged dipiji. Pun salat bisa dinilai manusia. Saged. Iki salate apik apa ora, bener apa salah secara syariat. Bermutu apa gak, kualitas apa gak. Semua ibadah itu bisa dinilai, Bu, tak baleni. Secara syariat leres napa mboten, berkualitas napa mboten, tepak apa ora, saged dipiji kecuali poso. Es sholat saged dipiji saged. Wah, Pak RT papat Sukorame itu jan sholatnya khusyuk tenan. Kok ngerti? Yo, dari mana ngertinya? Dari pelafatan dan gerakan-gerakannya khusyuk Pak RT sholatnya. Neng lafat kayak usun usun farbol gila takbirku masuk wow sampai melungker-melungker leh mocoy kebulahan kefirus ini wujah boleh tutup boleh tutup nek rukuk suwe sujud nyosok tok 45 menit keturun khusyuk tenan sholatnya Pak RT saged dinilai. Nelek noy ora khusyuk blas lha kok ora khusyuk lha salat cepet ngono ra mikir Allahu Akbar entul-entul jenjeni duli-guli kendut-kendut cerekal yo ngono neh entul-entul jenjeni duli-guli kendut-kendut cerekal ngono neh entul-entul jenjeni duli-guli kendut-kendut gobe-gobe ngono kan iso dinilai to Bu. Halo, sedekah juga bisa dinilai. Bu iki lho Jan ahli sedekah lho man. Kok ngerti? Yo ngerti dari seringnya kegiatan sosial yang dilakukan. Setiap acara ono santunan yatime. Terus iku kok sik umek nek bocah-bocah iki. Iki contoh iki ya. Bombo. Sing ngangkon ngaji no pinggir sawah ya sapa? Muslimat suka sewu nggih gedhong. Dadi lek gawe acara iku ben nang jero gedhong ngono lho. Sing gaya. Wis nak, nang lenggah meleh nak, sayang. Lenggah meleh, nggih. Ngapunten. Sedekah. Wis to. Niku saged dinilai wong kok. Wah, kae lho ahli sedekah tenan. Kok ngerti? Ya sering mengadakan kegiatan sosial, sering santunan yatim, sering bantu fakir miskin, masjid ada dibantu, pesantren ada dibantu, iso dibiji wong.
sakit dinilai wong ibadah napa mawon. Ngaji kaya ngene iki lho iso dibiji. Iki niate ngaji tenanan apa sekedar pengen petuk karo Anwar Zahid? Kula saged nilai kula. Nek niate ngaji tenanan, mulai awal memperhatikan, mendengarkan dengan seksama, dipahami, niat diamalkan. Tapi lek niate sekedar pengen petuk karo Anwar Zahid, kemang metenteng tapi ora mudeng. Lah mudeng dari mana wong dia enggak dengerin kata-kata saya, malah terpesona memandang saya. Alah, malah ambek bayangno bareng kok. Berarti iso dibiji. Deh, ya Allah, ya Allah. Wong haji, wong umroh itu iso dinilai kok. Iki umrohnya keterima apa ora? Iki hajine mabrur apa ora? Bisa dinilai dari mana dan bagaimana cara menilainya? Ya, dari perubahan sikap dan perilaku antara sebelum dan sesudah haji. Jauh lebih baik sesudahnya. Iku tandane hajine mabrur, umrohe keterima. Biyen saurunge haji medhi haji tambah nemen nemen lo mane niku tandane mabrur, tandane hajine keterima. Biyen saurunge haji ki medhi tera karuan sugih, tapi donyane didekep dhewe dulure lera roh rasane kok meneh tangga-tanggane beles ra tau keceran karo rasane. Wong entute lo diade plastik disedot meneh, entelek wis metu digoreng meneh saking medite. Loh, berhaji dadi loman, seneng nyumbang, seneng bantu, iku tandane mabrur. Ngono Bu, biyane mau medite ra karuan kok slametan lho, padahal wong sugih. Slametan lho, ya Allah, nek megengan iki bakso. Enten apa mboten? Eneng wong e guyu sampe lambene ditutupi kok. Kok persis aku jere. Nemen wong saiki iki. Ya kok ora nduwe duwe, wong duwe sak pirang-pirang. Slametan megengan no trimo tukono bakso ngene. Ya Allah. Wonten napa mboten? Wong suka sewu to? Mati tepol. Padahal yo nduwe duwe. Slametan ya Allah berkate gepeng. Adae terancangan cilik ngono kae lho Bu. Segone mek 20-an adune mikriting sak jumput. Nelawa iki ndok puyo siji disigar dadi papat. Apa cah medite kaya ngono. Nah, berhaji terus loma, nek slametane adae gompedi langsung tandon. Drum go ada. Ngene iki nang banser ganti ya diwasi. Aku jeng berenang. Wis to sahabat banser aku rasa mbok jaga ya ora apa-apa no suka 1000 ae kok. Sopo sing ape ngeroyok aku? Lah trimo ngono-ngono ku ya tak kipatno ngono ae. Terusno mboten iki. Biyen salate ra tau jamaah, berhaji terus regep jamaah ini ku jenenge mabrur. Biyen engkek. Ngerti engkek to ora? Alah engkek eme kok ora ngerti. Ora ngerti engkek. Biyen ni engkek, angkuh, sombong. Sugih saithik takoki tanggane lho ora semaur. Bedhe ndak pundi Bu melengos. Nah mbek jentik ngono. Lembiane didawak-dawakno perkara pamer gelang lho krimping krimping krimping. Mlaku ora banjek lemah kaya sundel bolong lho. Enten mboten sing ngoten niku? Ngacung. Biyen saurunge haji ki engke ora karuan sombong angkuh. Ditakoki ngono gak level wis gak karo-karuan berhaji terus sareh sumeh ajir serawung nyedulur membaur grapyak semana. Aku jenenge mabrur. Biyen ora tau melok ngaji muslimatan desane ora tau budal
bar haji terus regep terus nderek anggota muslimat. Kuwi tandane mabrur. Ora kok bar haji terus moh melok muslimatan. Alah, melok wong melarat-melarat tambah ketularan melarat ngono. Ora dikatekno yo wes. Lanjut, Mboten. Makanya kula nggih sekalian mumpung eling aku pesen. Mumpung eling sekalian aku pesen sing pun tindak haji nyun pangapunten sanget, nyun pangapunten sanget nggih jenengan derek IBHI niku sae, Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia, tapi aja dirubah jadi Ikatan Pemilik Harta Indonesia. Apik ngoten niku silaturahim, tapi kadang-kadang kula niku ngesakno misale tepak ana sing dinggoni jamaahe koncone teko ndi-ndi do teko numpak mobil kabeh klambine apik-apik mangan-mangan tanggane iki ra roh rasane menuku dolim jenenge. Sampeyan nek pas dinggone ngono ku tangga-tangga sampeyan diteri ibu. Nek ape sampeyan undang kuwatir wong isin ape teko kirimi. Rumangsane ra melas to piye? Ya Allah penake cah dadi wong sugih. Ra dirungokno. Enek wong wedok biyen saurunge haji niku wani ambek bojone nentang anggur diomongi bantah ngomengan nyelatunan berhaji terus sabar neriman api kuwi tandane mah bro. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya wis Bu, aku tak ngiki kesempatan kae lho departemen pengemisan. Iya, aku wis ngerti. Iki kok bagi-bagi sarung napa mboten? Nggih. Eh, bagi-bagi sarung, cok. Wes, gak apa-apa. Sik, engko bar iki, bar infak, terus bagi-bagi sarung, interaksi, habis itu dilanjut ngaji sebentar, habis itu doa. Ya kurang yang ngundang meneh to. Rewel. Ibu, Ibu, Mbak ngapunten ampun melampah rumiyen, saderenge kula komando nggih. Kula mesake jenengan, mangke lek jenengan melampah saiki entukmu 2000an selir. Sik tak garape sik wong-wong iki. Pamit, dilu, dilu. Bu, Bu. Bu. Beto yotron apa mboten? Beto yotron apa mboten? Siap infak napa mboten? Siap. Kangge muslimat ikhlas napa mboten? Siap. Kersane mboten dangu-dangu Ibu. Kersane mangke saged lanjut kula interaksi kali panjenengan terus mangke saged nambah ngaji kersane mboten napa memakan waktu banyak segera dipun siapaken sak menika ingkang badhe dipun infakaken. Dadi mangke ibu-ibu keliling dugi jenengan jenengan kantun plung jenengan kantun plung paham paham. Ojo kok ibu wis no pinggire sampean lagi buka tas njukuk dompet nyelerekno dompet milai duwe. Wis saiki nanti gegem pun siap? Siap? Sampun digegem sedaya? Ikuti komando saya nggih. Sing ikhlas nggih. Eh kudu ireng, kudu ireng. Dikongkon cukup duit kok sik ribut tae. Pokoke niki sing mboten nyemplungi tak dongakne. Gelange ilang kalunge pedhot. Ben aku kejem aku saiki. Wong go duwe kok ora gelem nyemplungi. Bu. Tolong kersane tidak memakan waktu lama nggih panjenengan pun nang dicekel duwite mangke panitiane keliling dugi jenengan kantun plung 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 paham sampun digegem duwite sampun digegem duwite sampun siap saestu pun monggo ikuti komando saya sedaya duwite diangkat duwite diangkat kombo gegem ae. Ayo diangkat dhewe-dhewe ngene ayo. Ya ora wani wong 2000 lungset. Masyaallah. Medit tenan wong kene iki. Padahal suku sewu ki wis bar panen. Wayahe jenengan ki syukur bar panen. Rene, rene panitiane rene tak kei sik. Sakarep warane pamer ya wis. Iki mancing ya ora sida diarani pamer kok. Greget tenau. Nih, enggak paringi. Si, nih. Oh. Nih.
Joli. Ayo ayo bareng-bareng selawat sing jenengan apal sedaya mawon. Wong jenengan mau dijak selawatan karo buke ya ora nyaut ngono kok. Buke aku teko buke selawatan penake ngono muslimatan orane sing nyaut perkara urung apal. Ayo sekarang selawat Jibril bareng-bareng nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala panitia matur suwun infakipun panjenengan jazakumullahu khairan katsira niku aturane wong nek diparingi mudah-mudahan Allah membalas panjenengan semua dengan balasan yang lebih baik dan lebih banyak. Amin. Tiyang infak niku mesti dibales Gusti Allah balesane langkung sae langkung kathah. Amin. Piro sing dicemplungne mo? Yang penting ikhlas itu prinsipe wong pelit ngono. Kula niku Bu nembe mantun nyemplung niki wau langsung diteri karo ibu-ibu nih. Nek kula anu wonten mike meleh mboten? MC anu operator cobi. Ngapunten nggih.